Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Ketoke bener sing nek njaba ya, rada padang eteng jero peteng soalé. Ora dipeno lampu mau. Dugi pundi iki? 91. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Kita anyar ngene remeng-remeng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam annalaka salasata akhilla ahaduha al-malu tafkiduhu indal maut. Monggo kita sami nerasakan zikir kita datang Allah Subhanahu wa ta'ala mawi ngiling-ngiling mutolaah sesarengan ngelmunipun pengiran ingkang pun repto pun anggit dening beliau Asy-Syaikh Al-Imam Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari. Wa lam lan weruh sira annalaka ing stuhe iku tetep keduwe sira. Annalaka ing stuhe iku tetep keduwe sira salah satu akhilla tawi telu pira-pira kekasih. Ahadua kang utawi salah jine salasah al-mahlu iku bondo. Tafkidu kang kelangan sirahu ing bondo indal mauti ing dalem nalikane mati. Wasani utahe kang kaping pindho al-iyalu iku brayat tanah raket ahli yatruku padha ninggalake sapa iyal kaing sira indal kubri ing dalem kuburan. Wasali sutai kang kaping telu amaluka iku ngamal niru layu fariku ora ninggal apa ngamal kaing sira abadan ing dalem selawas-lawase abadan ing dalem selawas-lawase. Mula fa'ashab monggo ngancani sira man ing wong yadkhulu kang mlebu sapa man ma'aka sertane sira kubur ka ing kubur nika rira wa tanasulan ayem sira bi kelawan wong. Musannaf dawuh wa lam annalaka salah satu akhilla ngerti yo awakmu kuwi duweni kekasih telu. Kekasih niku berarti sesuatu sing dicintai. Nggih sarape enak ini sirong terus kene iki. Terus kene mboten iki. Waduh, jane ada ora terus to ente bangane rewel. Sira kuwi duweni kekasih, telu kekasih niku sesuatu yang dicintai. Ahadua al-malu tafkiduhu indal mauti.
sing pisanan iku bondo. Kira-kira semene ana sing ra seneng donya, ana sing ra seneng duit. Wonten. Sarjana paling ra patek seneng ketara ra patek duwe, nek seneng mesti duwe. Seneng raja. Oh niku salah sampean salah seneng niku bakal ditinggal tak kandhani. Mulane ben ditututi sampean kudu ra seneng. Oh sampean kok karo cawe itu kok ngudak terus dale wong edan sampean cah iku kawis tak moh-mohi kok ijeh. Ya digudak berarti sampean cinta. Lah sing gudak akhire wae digudak terus saya ora seneng. Mulane nek mrene sampean dinggoni donya sampean kudu gething donya gething buahe engko nanti motor sing apik dene kancane. Luwe-luwe rondo sing ayu nek ora ayu ora usah. Ijen. Al malu tafkiduhu indal mauti. Sing pisanan iku bondo. Tafkiduhu indal mauti. Tapi kenyataane bondo niku mungkin bakal ninggalno ora ketut. Ya sing ketut nggih niku menapa nggih paling rada brahi wong mati niku dipeti. Terus nggih dipeti diterbeluh. Niku rada brahi. Nggih. Sing umum ya anggere wis diulesi. Telung lapis. Telung ulesan. Telung lembar kain muri. Nggih. Jadi kesadarannya awak dhewe niku digugah dening Imam Tajuddin As-Sakandari. Perkara sing disenengi awak dhewe niku sing nomor 1 niku bondo. Lah kenyataane logika niku mungkin bakal kegiring. Nggih, sampean iki bakal kelangan bondo iku nalika mati. Nggih. Sing nomor 2 keluarga. Sira uga bakal ditinggal dhewean ana ing kuburan. Nggih. Niku lho sing sampean cinta lahir batin karo bojone sampean. Sampean njungkir malih ra karo-karuan. Sampai wah teko keri tapi jandrane jagat nggih. No lapot jen kok keri tapi jandrane jagat. Jandrane jandrane jagat kon ora itung wayah padahal jagat niku bengane 24 jam. Leres nggih. Lamrol teh srengenge niku diawiti saking jam 6 ngono gampang kon nggih. Mungkin surupe nggih jam 6. Lha wong kok luru pangan arene tepi jantrane jagat kok kawit jam 6 esuk ngasih jam 6 sore kok urung teko lho karepe piye? Kira-kira nek bakale napa kenduren mantu lek ana mantene ora ana pakane nek kacau. Diwet. Bah kenyataane besok niku jenenge keluarga iku bakal mentolo ninggal kula jenengan dhewean nek nggone kuburan. Dinten wau perkara sing disenengi awak dhewe, sing dari kekasih awak dhewe tiga siji bondo loro keluarga. Sing nomor 3 amal utawa perbuatan. Nggih. Dadi perbuatan utawa ngamal wong niku indikasine kan macem-macem. Nggih. Wong ku nalika ngamal indikasine nggih ana sing seneng ahli wirid ngoten nggih. Ya ana sing seneng ahli ngaji masing-masing, bahkan ana sing seneng tukang apa jen? Apa jen? Sawer. Nggih, tukang sawer. Nggih, niku ngamal.
Nggih. Tapi logikane jenengan, nggih, pikirane jenengan niki dipapake tentang amalia. Sira ora bakal ditinggalake dening ngamal nira selawase. Nggih. Karena nalika kula jenengan urip nek donya, nggih. Dunya mazra'atul akhirah. Donya kuwi nalika urip nek donya iku kanggo nandur besok sing diunduh ning gone akhirat. Amal perbuatan kana itu terserah. Wong-wong ku ndakal dewi. Lah nalika kula crita ngene iki ngenten iki netepi jejere tugas. Kon crita ngoten mawon. Nek sampean dungokno ya lara ya la, sampean ku ya la ya ora ya ora urusane sing crita. Nggih. Ora urusane sing crita. Ngoten. Sing penting kula crita niki nggih perkara sing ora bakal sing dadi kesenengane awak dhewe. Nggih. Sing ora bakal ninggalno awak dhewe niku ngamal. Pramila sangga iku sira bisa kekancan karo kanca kang bakal bareng-bareng mlebu kuburan. Lan sira ayem karo kanca iku yaiku ngamal. Nggih. Mulane bentuke kan ngeten, nalika akhire wong ku gak yakin, gak ngandel dengan alasan nek anjing no kuburan iku iso urip meneh. Nyatane ya ora ana wong balikmu mulih kadang guyonan kan do ngoten niku. Ya monggo guyonan ngoten niku ning sing wani ku ya guyonan. Lah kula jenengan yo aja wani-wani. Nggih. Nggih. Soalnya gini ku, kenyataan yang akan kita hadapi bahwa ketika terpisahnya roh dan jasad, sehingga roh niku balik tenggini, barzah jasad balik ning gini lemah, niku mangke, sing dadi kanca selawas-selawase iku ra ono liya ngamal perbuatan. Taruh tumrape wong sing ora ngandel, paling tidak orang ngandel nek bakal ono pertanggungjawaban ngamal, paling tidak si Suta Binaya iku lho. Iku mati kualat krana ngrusak pager rayu upamane. Lah bentuk ngoten niku bakal dicateti alam semesta selawas-lawase. Nggih. Nggih. Ngoten nggih. Oh, iku jane wambu ora karuan ning krana nom Petrus, sama ngerti Petrus? Apa John? Penembak misterius, wah dengeran deh bangsa kriminal. Alim bab kriminal. Iku wambone ndelalah mati ketembak Petrus. Ngoten. Terus paling tidak kan ngoten. Beda wae kalo Mbah Sarjono. Mati keadaane lagi sujud tenggene ngersane Gusti Allah. Amin we lho ngamalmu apa jan kete ambil. Jalukane tapi ini bagus soalnya Gusti Allah nu gak bakal kesamaran sampean nek nyenakal kaya apa njaluk nu saged dituruti kali Gusti Allah. Tenang aja nggih. Catatane kan ngoten. Lah toh kewajiban tumrape awak dhewe itu ada satu kewajiban nggih sing kudu yakin, kudu ngiman nek bakal ana pertanggungjawaban sak badane mati kawiwitan mengko nalika sanak kadang njegurna jasade si asibe nek nggone luang landak ya akhire diujurno ngalor sirahe nek tong wong Jawa mriki kan dijurno sirahe nok lor mengki diparingi gelu.